Nah, aku nyawang kowe padha ae ana panah sret. Wis jalan kowe iki. Pisan mau pindah kowe. Wis tak rubah akeh iki. Iki pernah bengkok rong kowe? Iya. Tanggo tapi aku ora nyaman. Wis anu nyaman iki dhisik. Wis nyaman-nyamane lho, Jan. Saiki. Iki beda ya. Cekelane beda. Rubah cekelane. Kenceng banget. FPS diura. Oh, pergi sari. Letak kan ngisor kita lah. Nah, kayak elu kenceng kok, aku wedi, wedi njendar munggah. Ora, aku wis standar iki. Enak ta? Tak kene sing anu, biasane ngerok kaya iki. Enak ya ceklane ndi? Enak iki. Wih ragatin 250 lah aku. Nyeting, ragatin ya. Gergo nyeting ya. Ganti saya baru anu string.